Apa kira-kira wis bosen dolan rene. Ning ora ndeleng watake bocah iki ketoke seneng cak ngobrol kancane ngobrol. Ayo sawetara aku ngenteni ning ora teko-teko ya. Tak apa-apa karo eling-eling jaman semono. Pisan-pisan nalika sekolah SD ajar tembang. Guruku jenenge Pak Pardi karo Pak Ngadirin. Beliau wis padha nyuwarga Al-Fatihah. Muga-muga pinaringan jambar padang nggone suwaning paringi Gusti. Tak rengeng-rengeng ya kuwi mau kanggo ngeling-eling nalika jaman aku isih SD karo ngenteni Mas Andri yo. Biasane ya janjian ngadepi buka ngene iki ya kledang-kledang kok mbok apa macet apa jojo ki diuring-uring karo bojone ora ndang teko. Ora kok. Tak dongakmu dong. Muga-muga ora ana alangan sawiji ana. Jago kluro rame kapiarasi lawa kalong loro pandelikan srih kawanan ing semune wetan bangsula ipun maratandani yen bangun enjing rembulan wis kumlewang sak dhuwure gunung wong pradesan wiwit obah lanang wadon disamya nyambut karati netepi kewajiban. Bangun. Weh. Mas Andri. Gini Mas. Ya, lujeng. Lego. Iki jenengan mboten anu ta mboten dadi to nih. Weh, lah kok tak kira kesurupan apa krawuhan Lah nggih lah kula niku nek wong Jawa mesine nek enten wong ngoten niku ketok ajeng pripun ngoten lho. Lah iki. Kowe iki nek kala mangsa ndeleng wong Jawa sing nembang ngidung saya nganggo kutub. Nggih. Rumangsaku kok terusan ngarani sing ora-ora. Lah teges kowe iki pancen ora ngerti nek kasektene wong Jawa sing tersembunyi, sing ora diketokke kuwi jane kabeh wong ki iso. Ning ya kuwi mau budining manungsa kuwi bisa diasah kanthi tumajuh. Aduh, ngapunten. Kaya ngono kuwi teges kowe ora wano karo wong Jawa. Nek kowe dadi wong Jawa kudune ngerti. Nggih to. Lah piye Jawa ngono kuwi wujud rasa panarima lan rasa terima kasih karo sing gawe urip. Lah nggih lah kula ora bingung tegesipun pemboten biasa-biasane mongko kek krungu antek teng jopo ngoten niku ora sing do krungu sing mboten ngerti lak ngaran wah kan Pak Jayadi kan kena ngopo ya ngoten Ya klebu ya aku ya malah matur nuwun yen to sak kiwa tengene lingkunganku iki malah wis kepara apal. Oh ngoten lah. Kalau mangsa aku kudu nembang-nembang laras utawa ngidung. Nggih. Iya hidup-hidup nggo ngapalke ya ta. Ning ya uga kuwi minangka rasa syukurku, uga klebu wujud panyuwun lan pamujiku. Ngoten. Tembang Jawa ki momot. Ambune ngantek nyelengit ngeten niku jenengan niku urip kenapa ngoten lho Jan. Neng rak wangi to gandane. Lho nggih. Ora ngrusak to. Mboten. Lah ya nek kira-kira wangi, monggo karepe ya resik ya ora apa-apa. Mboten lha niki napa niku?
Ki mau dupa menyang ratus. Oh. Setiaku ya mungkur nyuwun ing ngarsane Gusti muga-muga klebu dongaku sing kecap maupun dene sing ora kecap kuwi tansah munggah muluk ing ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Mula wujude dupa kang munggah muluk kuwi ra rupane putih. Oh, ngoten. Kuwi minangka pralampita yen to sing tak suwun iki bab-bab sing apik. Oh, ngoten. Aku ora bakal kok muga-muga Mas Andri ku tiba ning dalan ya ora bakal panyunan kudu apik, kudu becik. Ini mboten mergo ngundang makhluk-makhluk utawa setan-setan sing Lah nek jeneng makhluk utawa setan iku ora usah diundang ning kiwa tengene awake nek sliramu pono rak ya ana wong kuwi klebu perangan titahing pangeran. oh ngoten. Lah napa jenengan preso ngoten-ngotenan niku? Awake dhewe ora kudu ngerti ning awake dhewe kudu yakin. Oh, Yen to gaib kuwi ana. Mula ya aja terus semena-mena adigang-adigung adiguna rumangsa dadi menungso sing paling ketengen lan sing paling mulya njur suwi-wiyah karo padha padaning titah. Sebab pangeranku nitahke ya ana sing kasat mata wujud lan ana sing ora kasat mata lembut. Nah kuwi ning kados jenengan ngeten iki nek cara kula nggih kula ora mboten ngerti berarti jenengan niku nggih kelebu sekti. Wah. Nek kanggo piyai-piyai Jawa nggon kasekten iki kok ora pati ditengenke iki ora. Ning wong Jawa kudu bisa ngrasa rumangsa kuwi malah. Oh ngoten. Iya, nggon rasa rumangsa ki. Tegese ya harus ada penyadaran diri bahwa sakliyane manungsa sing utama kuwi ana titeng pangeran sing kudu dihormati. Nggih, lah ning nek wong mboten ngerti lak ning ngira mesti napa mergo kesurupan nek mboten kesurupan berarti kaya wong linuweh tegare linuweh niku berarti kaya wong sekti. Alah malah kepara wong pinter iku wong sekti. Kepara uga nek ana bejane titahing pangeran sing ora wujud iku iso dijaluki pitulungan. Tegese iso paring pambiyantu. Nek pitulungan kabeh mutlak saka pangeran sing gawe urip. Gusti murbeng gesang Allah Subhanahu wa taala. Nanging ana sak titahing makhluk pangeran sing merga dayane manungsa sing bisa ngreke iku bantu binantu bisa nyengkuyung awake dhewe. Ora usah sing lembut sing agal ana kok. Nggih. Anjeratane sliramu nggarap sawah nganggo kebu, nganggo sapi. Mlaku numpak nggawa barang-barang nganggo jaran. Iki mergo piye pangrengkumu karo titahing pangeran sing dudu menungsa. Ane nek mbok kuwi mau sapi ra tau mbok pakani, mung mbok usuh terus. Sing ora iso mbantu ngrakal sawah nggaru luku ya to. Klebu jaran ra tau mbok openi, ra tau mbok pangani. Ngerti-ngerti mbok ngkon ngangkut gerobakmu. Gelem-gelem beko, nek perlu bradap yo malah digo nyemplung jurang. Nggih, manuk mboten tau dipakani, mboten tau dikongkon manggung. Mati yo. Kuwi salah sawijining penemu nek mbok menawa kuwi sing agal. Mbok menawa sing alus yo ana. Lah kuwi gumantung karo nek awak dhewe karo kanca-kanca PWKS sing ngrembug iki saora-orane kowe kudu ngajak kanca-kanca melu ambil bagian ya gabung ning acara ini. Kula menyapa kanca-kanca kata-kata dulur PWKS Jabodetabek. Selamat sore, salam rahayu, salam budaya. Kembali lagi dalam program acara Ngabuburit nggih di episode yang kesekian. Di sore hari ini pastinya masih seperti yang kemarin-kemarin saya akan menemani kanca-kanca kata-kata PWKS Jabodetabek bersama dengan Den Mas Enggung Ki Jayadi Rasyad Mojo sambil menunggu waktu berbuka puasa. Gimana? Setelah sekian kali ditemani oleh kami berdua, suasananya seperti apa? Silahkan boleh berbagi komentar dan juga komen di kolom komentar, di-share di sosial media yang lain, monggo silahkan sebagai dukungan juga kepada teman-teman seniman PWKS Jabodetabek. Dan masih menunggu sampai dengan nanti menuju ke berbuka puasa, saya masih akan ngobrol dengan Ki Jayadi Rasyad Mojo dan Mas Enggung. Kaitannya dengan apa lah ini? Ini adalah hal yang banyak istilahnya orang tahu tapi tidak tahu, setengah-setengah. Atau nggih? Kaitannya dengan kasekten wong Jawa yang tersembunyi. Nah niki kula ajeng yang besok jenengan bab kasekten nih. Nek kula mboten saged ngarani simbah kula niku kok diarani sekti nggih menawi mboten saged mabur napa istilahnya ngoten. Ning riyen kula tahu ajeng turu nggih
dikancani kali simbah niku. Kula pun saged maca donga turu bismika Allahumma ya bismika amut ya. Nek kalih beliaune dikompliti ngangge mboten ngerti kula napa ning ucapan sing surasane nggih intine sami mawon. Ngancani kula turu lan sak pinunggalane. Nek jenengan napa nggih kados ngoten napa namung kula napa nggih sedaya wong Jawa sing tesih istilah ngilut bab ngoten niku napa nggih enten napa terus pundi to? Ya Mas, nek rata-rata ya Mas. Nggih. Rata-rata piyai sepuh piyai kuno kaya sak mbah-mbahku Nggih. mesti maringi karo putu-putune. Lah niku. Klebu aku ya diparingi lan nanjem nganti sayaene. Nggih. Pamane Nggih. arep turu. Nggih. Nek ingsun aku turu peturanku gedhong kencana bantal watu temloso kemulku nabi demping kuwali sing nunggoni dulurku patang perkara tan weruh aku tan weruh aku tan weruh aku. Lah niku. Lah niku lho. Kuwi nanjung nanti Ya sayaene nggih. kuwi. Nggih, setu niku kula nggih rada. Kuwi Capek-capek. biyen nalika semono lha kok esuk bawa saiki dijabarke. Nggih, nggih. Peturanku gedhong kencana, gedhong tempat ruangan Nggih. kencana emas. Nggih. Bantalku watu temloso, watu yang licin, Oh, yang gila-gila. nggih. Kemulku nabi, wah kanjeng nabi sing ngemuli berarti kita didekap. Wah, kula merinding Lah, iki jan. Dempingku wali berarti para wali, wong sing mumpuni bab reh pang olahe ngagama. Ngamping-ngampingi. Ngamping-ngampingi. Dempingku watu kemulku nabi bantal wali sing nunggoni dulurku patang perkara. Wong Jawa nek wis nyebut dulur patang perkara, Nggih. keblak papat limo pancer. Wis kuwi Mas. Wah, Wis peng-pengan tanpa roh aku, tanpa ngawruhono aku. Dia melihat kita, dia melihat kita, dia menjagai kita, dia menjagai kita, dia menjagai kita 3 kali. Waduh, kula kula merinding nih. Ah, iya. Estu kula wah niki. Iya. Maksudnya sangat begitu apa namanya kembali nostalgia itu dan begitu merasuk itu pernah ada gitu. Dan itu baru poin tidur, maksudnya Ya, baru poin kita tidur. mau tidur. Belum ketika kita ketemu orang, Nah. membawa diri kita semakin kita boleh percaya diri. Betul. Ini hanya menatap ke depan, jangan matek megeng napas artinya hentikan napas, kemudian tangan kita sambil begini, Nggih. lalu dengan mengucap dengan niatan yang yakin, Nggih. hati-hati teko tami damar sejati gumantung pulung ati adem asrep saking ngalah menekuk jempol kemudian digenggam lamu melangkah 3 kali tanpa nafas. Sejauh Anda melangkah dan menuju ke satu titik bertemu dia dengan siapapun penjenengan ngoran duwe rasa sangga rungki. Hati-hati teko tangi damar sejati gumantung pulung ati adem asrep saking ngalah. Damar sejati niku napa to Mas? Nggih. Damar sejati nggih nurullah. Cahaya Tuhan gumantung ing pulung ati nyawiji manunggal dengan diri kita. Lah niku. Harapannya bahwa aku selalu beliau ada di dia ada di dalam diriku dan aku ada di dalam Aduh. manunggaling kawula Gusti. Nggih lah niku lho mulane aduh. Dadi nggih saged dimaknai oleh anak-anak muda sekarang itu sebenarnya yang diibaratkan sebuah kesaktian orang Jawa itu bukan tanpa upaya, bukan ujuk-ujuk dadi, tapi Boten. pancen kudu dilambari kalau niku mau nggih. Ngoten niku Istilah- Mas, nek diarani mantram. Nggih. Niku nek jenengan tanpa laku diucap terus ndek panjenengan Kosong. ngulangi mboten saged lho Mas. Duh, Tetep dilambari ngangge laku. Pamane jenengan kon poso sik nampung poso kon pirang dina nyedak langsung dibisiki niku mau tek niku langsung mabuk plepek langsung nganti sak yang ngeten eling. Kula niki tesih merinding kok menawi nuwun sewu nggih, Nggih. kula mboten kok mbedhek. Kok menawi riyen jenengan nate diparingi niki wau nggih riyen jenengan kalih nglakoni napa Sedaya Mas, sedaya Atus peparing budi. nggih. Sedaya peparing niku kedah wonten anu Lambaran. ponaginipun, wonten Tatumbasan. pitumbasipun. Nek tanpa pitumbasan najan sak kecap rong kecap mboten saged dibaleni Mas. Nah, niku. Niku keyakinan orang dulu seperti itu. Iya, iya, iya. Ngoten niku Mas. Dan itu yang memang tidak bisa dipungkiri, kesaktian orang Jawa diakui ya memang karena dilandasi dengan hal tersebut gitu. Sakniki kula nggih ngrasake Mas. Sakniki kula ngateke. Janjane napa to sing diolah dari sekecap rong kecap pengendikane para sepuh tur kemudian disebut sebagai mantra. Nggih. Kula kinten itu hanya bentuk mensugesti seseorang. Oh.
Dari psikis kita dibentuk sedemikian rupa sehingga kita mempunyai kekuatan kepercayaan diri oleh sugesti itu tadi kita didorong. Ketika kita sudah tersugesti dengan itu, rawi-rawi rantas malang-malang putung, apa yang kalian hadapi akan begitu saja berani menerabas tanpa wigih ringo-ringo, tanpa songgorunggi, tanpa tido-tido. Dan itu tidak melulu hanya di Pulau Jawa, maka keyakinan kita bersama bahwa perjuangan para pahlawan-pahlawan dulu dalam berantas para kolonial dengan senjata yang modern. Saya percaya beliau membawa itu. Luar biasa gitu. Didorong semangatnya untuk memerdekakan bangsanya, tapi juga diberikan lambaran-lambaran kepercayaan diri melalui mantra-mantra itu. Saya percaya. Mula mboten aneh anak jeneng sepeda malih, mboten nomo aneh menawi panjenengan pinanggih sawijining pahlawan nasional ning sing ngasta keris, ana sing ngasta tombak, ana ngasta rencong. Nggih. Disitulah letak pangkal kepercayaan diri yang diwujud nyatakan dalam sebuah benda-benda. Betul. Karena kalau kita lihat secara logika, melawan pistol cepat pistol. Nggih. Lawan bom yang dilemparkan oleh teknologi pasti menang mereka, tapi ketika gertak itu urusannya dengan mental seseorang. Betul. Luar biasa. Nah, saat ini saya ngaji kula takoke. Apakah itu masih mendarah daging dan masih bisa dijiwai oleh anak-anak zaman sekarang? Hal-hal kayak gitu. Untuk anak-anak zaman sekarang ada saperangan sing tesih gilut, Mas. Tesih gilut tak wonten. Neng saperangan ugi para pelaku seni utamanipun dalang tasuk kathah gadah lelaku ngoten niku tasuk kathah. Ning babar ketrima kali mboten niku pun Gusti urusane ketrima kali mboten nek urusane ketrima nek jenengan arahe payu laris utawa laris niku nomor sekian. Tapi bahwa laris atau enggak laris ning aku kudu melakoni proses lelaku nggih. Setuju kan? Sakniki kula ajeng mengerucut kepada tentang lelaku itu tadi. Kalau yang saya tahu yang memang anak zaman sekarang lah, kula niku nggih namung isane namung poso nggih namung napa Ramadan, nek kira-kira komplit iki nyenan Kemis, nek kira-kira tese dangkolok ngelingan niku wong ngene. Apakah puasa itu juga ada dalam kehidupan orang Jawa tempo dulu dan bentuknya itu seperti apa saja yang lelaku tirakate orang Jawa itu apa saja yang kira-kira? Nggih. Nek wong Jawa mbiyen niku Mas, nggih. Ngarane niku nek sakniki rak poso, Mas siam ngoten nggih. Nek riyen niku benten-benten le padha ngarani. Ngoten to. Enten sing ngarani lelaku, tetirah, ana sing ngarani prihatin, ana sing ngarani tirakat, ana sing ngarani nglakoni. Kuwi warni-warni. Tur modelan bentukipun nggih benten-benten. Oh, nggih. Modelan bentukipun benten-benten. Nggih. Ingkang wonten kawasan Masa Mutih. Lho, Poso Ngrabat. niku nggih. Poso Ngerawot. Poso Ngengleng, poso Senen Kemis. Poso Ngluwang. Benten klebet kungkum. Niku tirakat nggih niku. Kungkum. Nggih. Sura niku wonten Solo, daerah Pengging, Malem siji Sura sami lempak wonten Umbul Pengging. Nggih. Teng daerah Mengkidul iso nggih. Pados Kali Tempuran. Nah niku to, nah niku. Biasane niku nggih niku bab poso nggih. Enten melih napa laku niku nek kula nggih namung maknai laku niku nggih namung wong laku ning istilahnya nopo secara jarak ditentukan lalu dalam posisi berjalannya itu bagaimana kita nggak tahu niku jane jenengan nek laku ingkang kula ngertosi wong Jawa niku tegese olah ngrasa linambaran napa nggih satunggaling lelampahan. Lelampahan iki upamane jenengan gawe laku pokoknya saiki pendak-pendak aku ngerti ana wong pamane ana wong Sripah pamane. Kenal ora kenal, ado apa cedak aku kudu anggere ngerti, aku kudu bantu pamane. Utawa malih jenengan kudu paring pitulungan
Dateng sinten mawon sing dinten niku kudu diupaminipun sing ketok nglepat mbutuhake senagamu. Enten ugi sing pancen nyranake diri pribadine kuwi kanggo kaya dene berdama karo kaya dene ini kok tapa ngedan Mas. Nuwun sewu, nek wonten cerita-cerita ngaten nggih nyelah dalange piyambak nggih nate cerita piyambak kula pireng nggih. Terus pundi niku kula mboten ngerti. Nglampahi tapa ngedan menika tegesipun si dalang menika rucat busana kebesaranipun dandan kaya dene wong edan iki wong leleng sak dalan-dalan sak lampah-lampah mungkuranane suka pitulungan mawon. Apa maneh kok ketemu wong garu ngluku ning salah ya dep-dep ngewangi. Bar niku lunga. Nek ana bejane diwene mangan berarti dina niku mangan, nek ora ana mangan nggih mlaku malih nganti sak ketemune wong maring pangan. Ora oleh njaluk, ora oleh meksa. Ora nggawa dhuwit. Nah niku ngantos kula nggih wonten ingkang sampun nyuwargi menika pepunden awake dhewe nate nglampahi ngoten ngantos arep dibalang anu pacul nggih ngoten. Jenengan ate dicirioske ngoten. Critake mboten namung kula nyritakene rame-rame. Kanca-kanca dalang kuwi critane ngoten. Golek poso. Ngono. Lah niku sabene. Lah kangge napa kula kinten kok jroning lampah niku mangke badhe ketingal, badhe pikantuk wewengan, badhe pikantuk kejelasan bahwa Tuhan itu akan hadir dan ngayomi kuwe. Najan kuwe ora duwe apa-apa, tuna apa-apa, ora nggawa sangra ning kuwe ora bakal mati dina iki kados dene pengangen-angene tiyang. Manuk kae ora tau nandur gabah, ning bendina mangan pari. Nah, keyakinan-keyakinan ngoten itu yang bisa ditumbuhkan. Maka kalau itu dilakukan oleh seorang dalang pasti dia akan bercerita ketika nanti dalam proses pagelaran dimanapun, di tempat tersulit apapun, di situasi apapun, beliau pasti bisa lantas untuk ngerampungi dan merantasi apabila ada pambengan-pambengan atau ada halangan-halangan. Terus. Termasuk niku kula nggih nate tirakat melek. Entah melek lah niku kalau kita maknai di era sekarang, termasuk kalau misalkan kita bicara ini di bulan puasa. Nyambung napa mboten to nek kula napa nggih namung disambung-sambungke istilah dengan istilah tirakat tetah melek niku. Nek nuwun sewu nek saperangan sedulur-sedulur sing pangrasuk agami Islam nek jroning poso malah kepara tidur. Jane ora kongkonane njut tidur iki ora nek ana kiai sing ngendika mula kon turu nek kowe ora turu kowe ndak ngrusu liyane. Kowe ndak kokohan penjalukan. Kowe ndak gampang tergoda. Kowe ndak mitnah setan. Lah kuwi lho. Tapi yen piyayi Jawa kanthi tirakate mula melek. Nggih. Kuwi kudune kanggo ngenam-ngenam penggalih. Wong melek iki wong dalam keadaan sadar. Betul. Sadar dirinya. Nggih. Sapa sejatine aku lan sapa sing nyipta aku. Ane kono kanggo ngenam-enam penggalih. Nggih, malah kelebu. Aku mbiyen saka ngendi, saiki kudu ngopo, besok bakale mara ngendi. Lah ku sangkan paraning dumati. Iku malah enten sing betah melek bareng. Lah nek niku jeneng melek. Sore-sore tapi niku ketoke arep golek sing arep buka lah nggih mesti niku. Cetok genah rezekine cemepak. Lah nggih. Ngerti wektune wong arep golek. Ketoke wis titikane wis rame ngono ki ketoke mau ya wis kurup ya to. Mbok wis entuk keluarga sing nyimpen 5 apa 10 bungkus kanggo persiapan buka. Ayo. Lah nggih kula nggih anu Mas, apa Pak Jayadi niku bab perkara melek niku wau. Kula nggih nek sedikit agak maknai mungkin saya sambung-sambungkan sedikit. Ada kaitannya dengan bulan puasa itu bahwa kadang-kadang ada beberapa masjid yang juga menyediakan tempat untuk orang-orang iktikaf, untuk tadarus, semaan dan lain sebagainya yang bahkan ketika bertarget sebulan penuh khatam Quran setiap hari 1 juz sampai akhirnya khatam Quran. Nah itu kan juga dengan tirakat yang tanpa disadari akhirnya dia melek juga untuk suatu semalam dan juga dilakoni. Nah itu luar biasa sekali juga. Nggih, dan itu adalah saudara-saudara yang sudah muslim hari ini. Bagaimana kita yang belum muslim waktu itu? Ning wis ono konsep bahwa tirakat malam samadhi malah dening nyipta sasana menep itu sudah ada. Nah, nek wis kita bisa samadhi tegese
ning iki ora kudu sepi, Mas. Nggih. Kalau mongso ning kuwi ya ning keramaian lho ya. Lah nggih lah niku lho. Modene nek swasana sepi sansaya luwih iso mbantu. Nggih. Lah kenapa tidak? Nggih. Wong ana awan ana bengi. Nggih. Awan mesti rame, bengi mesti luwih tentrem to. Nggih. Nah, mlok ya ora nelek kabeh iki pilihan. Lah nggih. Nah, ning nek nganggone tirakat ki merga lillahi taala krana pangeran sing nyipta gesang, nek ana bejane ya kanggo awak-awak dhewe. Betul. Kanggo diri priyangga. Nggih. Sansaya anteng, sansaya antep Nggih. nggone mlaku lelomban ing madyaning bebrayan agung. Lah niku nggih napa istilahnya memang secara umum yang kaitannya berdekatan dengan kegiatan tirakat ini yang masih sekental itu memang umumnya para dalang dan seniman nggih. Nggih. Maka kadang-kadang kalau dulu saya pernah dengar tuh yang namanya mau menanggap wayang dalangnya sopo ben opo. Meskipun misalnya tenggen mriku kok garing nopo angel udan dan lain sebagainya, utawi menanam segala sesuatu terus dimakan oleh hama dan lain sebagainya. Begitu ditanggap ke wayang kali dalang sing niku saged Sirep. dan lain sebagainya niku nopo nggih? Karena memang cuman si dalangnya saja atau karena memang laku tirakate yang memang sudah luar biasa itu gimana? Tak kira semua saling bersinergi. Nggih. Pangarep-arepe sing padha arep nanggap Nggih. iku kan klebu panyuwunan Nggih. utawa doa. Leres. Lah klebu laku tirakat lan sediane sing arep dalang. Nggih. Pancen ngengleng juning melek ku Lah, panyuwunane ya kuwi. Nggih. Dadi gambuh Nggih. antara sing nanggap karo ditanggap. Dongane nyawiji kanggo apa? Nyirep bebaya lagi tinempuk ing desa kuwi. Nggih. Tumus, Mas. Ane saiki ra ora. Ana sing siji njaluk udan, sing siji njaluk terang. Nggih. Sing siji njaluk udan, sing siji wis kelewatan apa. Kuwi. Tapi ra apa-apa ning jaman saiki. Tak kira ya sesuk. Mula sing kaya tak aturke nek ana wayangan kok mono wayang udan ngerti-ngerti ora udan gitu. Upama udan ning kiwa tengen kono lah. Dadi kabeh kuwi mau iso dimaknai. Ora mung seniman zaman semono ki ora mung guru berlaku atau bergerak di bidang seni, tapi juga nggon olah rasa nggih kuwi mau ya ditingkatke. Olah harapane saya sekarang tak matur silakan. BPKS, teman-teman BPKS Jabodetabek kalau kita melihat para seniman seniwati yang lebih-lebih mumpuni, yakinlah bahwa beliau bisa terjadi seperti itu tidak ujuk-ujuk. Semua tinebus karono laku, termasuk bagaimana dia harus bergelut di bangku-bangku perkuliahan maupun bagaimana bergelut secara spiritual sesuai dengan keyakinan mereka sendiri. Jadi kita boleh salut. Untuk itu harapan kami, kita tetap bangga, kita tetap salut, kita tetap berikan apresiasi kepada seniman seniwati mumpuni yang oleh karena itu mempunyai latar belakang yang tidak kecil atau tidak remeh-temeh atau tidak ringan. Kira-kira gitu nggih. Dan apa namanya, saya juga sedikit agak menambahkan, mungkin ya ini juga agak sedikit apa namanya fenomenal bahwa setelah surutnya Ki Seno Nugroho sudah nggak ada, lalu sekarang ada sosok apa namanya Ki Yusuf Ansor, itu orang melihat bahwa masa ada anak kecil kok sudah laku tirakat, kelihatannya belum. Nah, bisa jadi adalah laku tirakat dari kakek, nenek, atau bukan orang tuanya juga yang akhirnya membawa dampak kepada turunnya. Jadi ketika kita tirakat jangan ada tujuan untuk hanya diri kita, ngonten gitu. Ono istilahnya nyuarga ke anak. Lah, nyuarga ke anak, nyuarga ke wong tua juga ngonten ya itu. Iya. Luar biasa kata-kata. Nah, ini boleh kita maknai, silahkan semua teman-teman, mungkin ada yang tercerahkan, mungkin ada suatu hal yang mungkin juga pada perbincangan ini ada yang belum tuntas, silahkan komen, silahkan tanyakan. Siapa tahu bisa menjadi bahan perbincangan kita di episode-episode berikutnya. Matur nuwun. Sudah mendekati waktu berbuka puasa, kami mengucapkan selamat menikmati berbuka puasa, dan semoga kita bisa bertemu lagi di episode-episode berikutnya dengan pembahasan dan juga tema-tema yang lainnya. Matur nuwun, terima kasih, sampai berjumpa kembali. Salam budaya, Salam budaya, salam rahayu. Matur nuwun.